Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi qawlin la yajibu waslu kharijin anil wajhi. Narasakan bab rambut jenggot. Wa fi qawlin lan kesebut in dalam kaul tertentu atau kaul yang lain, la yajibu waslu kharijin la yajibu ora wajib apa ghuslu kharijin basuhi jenggot kang metu kang lepas dari batas rai metu nganil wajhi saking rai sing kharij ke mau nyatane minal lihyati saking jenggot wa ghairi halan liyane lihyah contohnya kal azari kaya dene rambut ati-ati al-ngazari ku rambut jenang ngarepeng kuping nih pokoleng nah godek nih azar bahasa Jawa nih godek khafifan iku tipis arang karena ono apa al-kharij rambut kang keluar dari batas muka au kasifan utawa kandel la batinan ora perlu dipasuh batine wala zahiran lan ora perlu dipasuh zahire soalnya apa li khuruji karena keluarnya kharij bentuknya godek ataupun jenggot metungan mahalil fardi saking panggonaning fardu panggonan sing wajib dibasuh bon. Wa mau de perkara zakaro kang menyebutkan sapa musonem min hikayatil kaula ini saking critaning dua kaul fi wujubi ghuslil khariji in dalam wajib mbasuhin rambut kang keluar dari wajah sifatnya kharij al-khafifi kang arang ora wajib basuh zahiran ing zahire wa batinan lan ing jerone wa ma zakaro iku nakola obare tengiku iku nakola menukil sapa Imam Nawawi hu ing ma zakaro ya kena ma zukiro ya kena nakola menukil sapa Imam Nawawi iku nakola menukil sapa Imam Nawawi hu ing ma fi syarhil muadzabin dalam kitab syarhul muadzab penukilan itu ngan jamaatin saking jamaahing Imam Nawawi wasawabalan beneri ngepasi sapa Nawawi atas pendapatnya hu ing ma dzukira to ma dzakara wa humilalan den emperakan antara ya dan tidak apa kalamu rafingi pangandikaning Imam Rafingi wa wairi hilan dan rafi'i fi hikayatil kaulaini in dalam ceritanya ta hikayah yang dua kaul tentang apa fi wujubi ghuslin in dalam wajib membasuh diterusakan fi wujubi ghusli zahiril khariji in dalam wajib membasuhi zahireng rambut kang keluar dari batas muka
wa anna batina hulan teman setunin jeroning khorij rambut kang keluar dari batas muka iku la yajib ora wajib apa ghusluhu mbasuing al khorij. Hikayah itu kaulan ing dalam kaul wahidan kang siji mung satu kaul tok tentang napa alal kasifi ngatasé rambut kang ketel khorij rambut khorij sing ketel waskotolan gugurakan sapa Imam Nawawi firototin dalam kitab Minar Rototi saking kitab Rodoh al kalamu fi batinil khariji tentang masalah kalimat al kalamu fi batinil khariji atau tiga terkib waskotolan gugurakan sapa Nawawi Minar Rototi saking kitab Rodoh al kalama ing membicarakan tentang fi batinil khariji ing dalam jerone rambut kang keluar dari rai khorij ni kurang rambut kang metu saka batas rai wajadalan nambahi sapa Imam Nawawi hu ing al kalam mangawiri sartane liyane batinil kharij nek maca kitab bener tepat rujuke bener ora mawi diterangna kok wis paham nek ngesasai kitab tepat sing maca ya tepat rujuk-rujuke tanpa diterangkan kowe kudune paham wa jadalan nabai sapa Imam Nawawi hu ing al kalamu fi batinil kharij ing kowe ma'a warihi sartane liyane batinil kharij sing bener rujuke guna ana ing kene bab jenggot guna ana ing kene bab al kharij rambut jenggot yang keluar dari batas muka al muharrar ing atase kitab muharrar wa ibaratihi lan ibarate kitab al muharrar harokate sing bener jarang wong maca kitab sing teliti a i u ne ora pada paham ngono semprulan kadalah fangil diwaca fathah maful diwaca domah ya marak marit to wa ammal likyatu tanapun jenggot al-kasifatu kang kandel iku fayakfi berkali-kali kula ngomong khobare amma selalu dibarengi karo fa wa ammal likyatu dawi anapun jenggot al-kasifatu kang kandel iku fayakfi mongko cukup apa ghuslu dhahirima mbasuhi jabaning perkara sesuatu fi haddil waji in dalam batas yang rai minha saking al-lihya Indonesia jarang sing jenggote kandel cukup dibasuh jabane tok tidak perlu jerone definisi kasifah definisi kandel apabila dilihat oleh lawan bicaranya berarti sekitar semeter maka kulitnya janggut tidak kelihatan maka itu namanya kasifah kandel wa ing kana senajan ana apa al-lihyah ingin oh mboten senajan iku sartia wa ing kana lamun ana apa lihyah waingkanat lamun ono opo likyah iku khofifatan tipis baya mengkoti likyah sing tipis iku kasuuri kaya dene piro-piro rambut al khofifati kang tipis pula galiban ing dalam kaprah umume artinya wajib dibasuh jerone dusak-usak sampai kutul kulite
wajibulan wajib aidan pada perkara wajib sing dhuwur kula tibae. Apa waslu zahiril khariji? Basuhi jabane to zahiring rambut kang keluar dari batas muka. Sing rambut napa minal lihyati rambut saking jenggot. Fil asok fil fi asokil kaulaini in dalam lebih sokeh-sokeh kaul loro. Intaha wis rampung apa kaule Nawawi. Intaha wis rampung apa kaule pendapate ungkapane Imam Nawawi. Definisi khafif wal khafifu uta rambut kang tipis, kang arang tipis. Iku ma rambut turo kang bisa den tingali apa al basaratu kulite. Hilalahu ing selan-selaning mak mane rambut terlihat dari arah depan. Fi majlis tahatubi in dalam majlis tahatub. Tafa'ala ya tafa'alu tafa'ulan tahatub. Fi majlis tahatubi in dalam majlis kang yaitu omong-omongan. Jaraknya omong-omongan ya semeter apa kurang meter. Kalau dari jarak itu kok kelihatan kuliteng jenggot, kuliteng janggut, berarti itu hukume jenggot atau rambut sing tipis, maka wajib dibasuh sampai gudul njerone. Langgar wong wadon, wong wadon jenggoten anak juga kumisan be anak. Angger wong wadon kok jenggoten nganti jenggote kandel, kulitnya tidak bisa terlihat dari teman yang diajak bicara di depannya, niku tetap wajib dibasuh dalamnya. Tambahan pengertian. Nek jenggote wong wadon saking kandele kandel betul, nek lanang cukup dibasuh njabane tok. Nek sing jenggoten wong wadon wajib njerone dibasuh. Sebab alasane jarang terjadi wong wadon jenggoten. Wal kasifu yamna'u ru'yah. Wal kasifu tai rambut kang kandel iku ma rambut yamna'u kang nolak ngalang-alangi nyegah apa ma ru'yata ing den lihat. Artine kulit ora ketan pon. Wektune wudu siji niat. Keterangan wingi an-niyatu makrunatun bi awli ghasli juz'in minal wajih. Niate dibarengaken karo tumekaning banyu maring sebagian muka. Pripun niate ngilangi hadas pun ngoten mawon. Ngilangi hadas pun. Yang kedua masuk rai, batas-batasnya sudah saya jelaskan kemarin. Ya gue secara tulan min manabiti sa'ri rosi ila muntaha zakoni wa ardon minal uduni ilal uduni. Untuk paham, apalagi apal redaksi ini udah diketon orang hilang-hilang pikiran. Batas yang rai secara tulan min mana piti sahri roksi ila muntah zakoni au ila muntah lihya ini wa ardon minal uduni ilal uduni. Bon. Yang ketiga wasalitu tawi fardune wudu sing kaping telu iku ghuslu yadaini masuhi tangan loro. Yadaihi masuhi tangan loro ne wong. Minal kafaini wazdiraaini. Ya kuwi minal kafaini saking efek-efek loro wazdiraaini lan zirah loro. Zirah niku tulang di bawah sikut. Nek tulang di atas sikut niku ngadodun. Nek ngisor niku ziraun. Ziraun niku ngadodun. Mbaswe ma'am mirfaqaihi sartani sikut loroneng wong. Mirfaqaini mirfaqun ya kena, marfikun ya kena. Mirfaqun kalimat mirfaqaihi
sartane sikut loroning wong mirfak niku bikasril mimi kelawan den kasroh mimemi wafat hilfa ilan den kas den paskafae mirfa wabil ngasilan kelawan soalike pripun marfiq ma'al marfiqoihi ya kena kalang dikasapa Gusti Allah Ta'ala malur Allah wa aidiyakum lengkap dari awale faksilu wujuhakum wa aidiyakum ilal marafiqi wamsahu biruusikum wa arjulikum ilal ka'bain. Langsung petunjuknya wudu dari ayat Quran. Kalang dikasapa Gusti Allah Ta'ala malur Allah wa aidiyakum kalimat wa aidiyakum ilal marafiqi kumpliteng ayat faksilu wujuhakum wa aidiyakum ilal marafiqi wamsahu biruusikum wa arjulikum bisa arjulikum bisa arjulakum dideleng arep nganggo qiraah yang mana angger qiraah sabnga niku bisa arjulakum wadalan lanuduaken ngala dukuli imangate kalebune mlebune niku mlebune yadaihi tangan loro apa fi'luhu agawe penggaweane perlakuane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fima ing dalem hadis rawakang diritakan sapa muslimun imam muslim setiap hukum di sini dijelaskan hadisnya Qur'annya hadisnya Qur'annya hadis yang kekemu hadis yang sebanyo irung hadis yang masurai semua lengkap dengan hadisnya anna Abu Hurairah ta teman sedene Abu Hurairah radhiyallahu kongidoni sapa Allah Gusti Allah ngan husake Abu Hurairah iku tawaddu awudu sapa Abu Hurairah bako salam mongko membasuh sapa Abu Hurairah wajahu ing raine Abu Hurairah fa asbah mongko nyempurnakan sapa Abu Hurairah al wudu ha ing wudune suma wasala temuli membasuk sapa Abu Hurairah yadahu ing tangane Abu Hurairah al yumna kang tengen hatasronga fil adi hatasronga singane tumandang sapa Abu Hurairah tumandang membasuk fil adi ing dalam lengan dhuwur bahasa Jawa bahasa Indonesia ben ora lengkap kene ya lengan kene ya lengan padahal terpisah dengan tekukan kowe nang lenganmu bingung di lengan dhuwur apa ngisor nek bahasa Arab niku ziraun sing ngisor sing dhuwur ngadudun bahasa Indonesia kaya lengan wong barang bengkok kok jenengane siji kudine loro memang bahasa Indonesia kowe kurang bahasa. Bismillahirrahmanirrahim fil adati ing dalam mlebu maknane fil adati ing dalam lengan dhuwur sendure sikut niku ngadot sumal yusra tumuli tumuli tangan sing kiwa atas rongat singane tumandang basuh sapa bugere fil adati juga ing dalam lengan dhuwur dilabasaken ngarepe ora pas persis nang sikut tok dilabasaken suma masaka tumuli ngusap sapa bugere birah sihi ing sireng Abu Hurairah suma ghasala tumuli membasuk sapa Abu Hurairah rijlahu ing sukune sikileng Abu Hurairah al yumna kang tengen hatta sronga singane tumandang sapa Abu Hurairah pisake ing dalam betis karepe mumbul ora pas nang tonro boleh basuh di dhuwurna suma ghasala tumuli membasuk sapa Abu Hurairah rijlahu ing sikileng Abu Hurairah al yusra kang kiwa hatta sronga singane tumandang sapa Abu Hurairah fisake ing dalam betis kempol sumakola tumuli ngendika sapa Abu Hurairah hakaza utawi ikilah wudu hakaza utawi mboten ngeten ora ana utawine
Sumakola tumuli ngendika sapa Abu Hurairah kada ing mengkenelah yang saya lakukan. Masuk rai tangan tersirah lan sikil raaitu ningali weruh sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya tawaddu hale ya tawaddu hale wudu sapa Rasul wa bada urfin khalisin halan tura kala tasir tatlubu asbabal mira kapan ana jumlah baik ismiyah atau fi'liyah kang tumiba sawise isim ma'rifat maka jumlah itu diterkib menjadi jumlah haliyah mulane yatawaddu hale wudu sapa Rasul fa in kutia ba'du fa in kutika kutia mongkelamon terputus dan ketok dan putus apa ba'du sebagian yang mazkur yang dikarepaken tangan karena balike hu undang-undang nahwu anggota badan yang berjodoh dua hukume mu'anas mufroda temu-temu tanggir aku nambai keterangan lebokna utakmu anggota tubuh yang berjodoh dua niku hukume mu'anas mufroda hukume wadon mripat kuping tangan sikil niku wadon padha bekaro kulu jam'in wairi akilin mu'annasun mufrodatun kabeh jamak yang terdiri dari sesuatu yang tidak punya akal ghanaim biro-biro wedhus tak kulu padha mangan sapa ghanaim nganggo wakek hiya mulane kulu jam'in wairi akilin mu'annasun mufrodatun kabeh jamak sing terdiri dari huwer ngakil sing ora dari ngakal maka hukume mu'annas mufrodah wadon siji. Bismillahirrahmanirrahim bahin kuti among kalamon den ketok opo baduhu sebagian malkur ae ba'dul malkuri tegese sebagian perkara kang den sebut nang dhuwur nyatane mine min tabyin ba'id wa bayyin wabtadi fil amkinah mine tu min tabyin nyatane bagaimanane wonten kene niku tabayyun tabyin nyatane minal yadaini saking tangan loro wal yadu utai tangan iku mu'annasatun hukume mu'annas hiya atau ha boten huwa atau hu nikislah sing teko mongna anggota badan yang berjodoh dua niku hukume wadon cara rujuke iya atau ha wajib wajib apa husluma wajib mongko jawab ikin apabila tangan itu kok terputus terputusnya pas sikut atau sendure sikut atau mungkin sengisore sikut karena diamputasi bagaimana cara berwudunya maka wajib mongko wajib apa husluma mbaswi sesuatu bagia kang keri kang tertinggal apa makminhu saking bakduhu badane tugelan ndur sikut ya pucuk yang tugelan misalkan niki sing diamboni banyu kan sudah tidak ada kewajiban sebab orang dia sikut niku wajib ujungnya niku di amboni banyu niki. Niki keterangan pake wajib ghos luma bagia minhu saking tangan yang terputus. Amin mirfaqaihi atau saking sikut loroning wong bi anfukka admujira'i min azmil addi bi an fakaya kena fukaya kena faka niku manane membuka niku drei niku bahasa Arabe mifakun alat untuk membuka baut drei baik yang plus atau sing min niku bahasa Arabe mifak pada cara wong
Terong Arab niku anggo basa sing sing ora fuskah. Buka pintu, fukil bab niku fakaya fuku niku membuka. Bismillahirrahmanirrahim. Orang jur iftahil bab. Ilu mboten ngene niku malah ora paham sampai nang Mekah, nang Saudi. Iftahil bab, bingung wonge. Tapi nek fukil bab, buka pintumu, buka pintu. Fakaya fuku. Bismillahirrahmanirrahim. Bi anfuka klanjentot cepat fakamawan bi anfaka klanjenton cepat atau cul atau tugel apa ajmul dirai tulangnya lengan ngisor ucul mana nih bi anfaka klanjento ucul apa ajmul dirai tulang dirak min azmil adoti saking tulang adot zirok balung sing isor, sing isor sikut ngadot niku balung sing dhuwur farok su azmil adi mongkau tawi pucukeng tulangeng lengan dhuwur iku yajibu wajib apa ghasluhu membasuh roksu azmil adoti wajib dibasuh. Makanya kalau ada masalah bagaimana bila ada orang yang putus tangannya sikwis orang desikut bagaimana wudunya, dijawab wajib dibasuh apa yang ada, apa yang tertinggal, berarti ugel-ugel jadi kayak mudu niki wajib dibasuh pucuke ini. Nah kalau dibasuh orang sah wudune ngowange kayelkan seorang sikute. Sikute hilang. Iya, benang fakih kaya kekon dibasuh pucuk. Pucuk lewian ini dibasuh kene beneki semene tok hilang. Kene wajib dibasuh. Sob. Mulaku berkali-kali kitab niki nggih baksul masail nggo jawab masalah-masalah yang terjadi. Lengkap dengan dalil-dalilnya, hadisnya, ayatnya, hikayah ceritanya, terus khilaf kaulnya niku pirang-pirang teng niki komplit. Bismillahirrahmanirrahim. Alal masyhuri, ketetapan hukum ini alal masyhuri, ingatase kaul kang masyhur. Liana hukoto mencutune roksu azmil adot, teman cutune pucukeng si kucing tugel kaya mutu kaya alu utel-utel iku minal mirfaki termasuk dari sikut wa muqabilu utai bandingane lawane karepe utai bandingane hukum tadi al-mashur iku yakulu ngucap apa muqabil berarti khilaf nih. Kalau yang kedua la pendapat yang khilaf bentuknya muqabil wa muqabilu iku yakulu la ora wajib dibasuh. Mulai aja bingung. Kaul pertama wajib dibasuh tangan tugelane ge mau. Kaul kedua mengatakan la ora wajib. Silakan tinggal mau pakai yang mana. Wa inama wajib lan aing pestine wajib apa ghusluhu membasuh. Nika wau raksu azmil adad. Membasuh pucukeng tulang lengan dhuwur halatal ittisali di saat gandeng memang betul anggis hilang tangan singisor usoran dia sikut maka hilanglah batas wudunya. Bagaimana cara wong wudune pucukeng balung sing tugel niku wajib dibasuh. Kaul pertama yang dasarnya adalah masyhur. Kaul yang kedua la ayla yajibu ghuslu ra'si azmil adadi sing alasane li darurat karena darurat li darurat ghuslil mirfaqi karena angel atau darurat yang mbasuhi sikut wa min humlan iku setengah saking ulama mine min ba niku jeneng min tab'id ba'id wa bayyin wabtadi fil amkinah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min humlan iku saking ulama ada yang berpendapat man utai seorang alim seorang ulama
kotonga kang memastikan sapa man ulama bil wujubi kan wajibeng ghuslu, wajibeng membasuh tulang yang potong tadi, yang tulang yang hilang sikute. Wasoka kalan mensokeken, wasoka kalan mensokeken sapa Imam Nawawi hu ing qata'a, hukum wajib qata'a bil wujub hum ing man qata'a fi asli rototin dalam asli yang kita peroroh otowo tu gele sendiri sikut niki tu gele tengri gini ki sudah terlalu jauh dengan sikut ini. Gimana cara wudune wong sing tugel tangane separo tulang yang atas separo sendur sikut, bagaimana cara ngatasi hukum kenang man ora nana kenang kene gege nang man ora pelajaran lagi gege. Ayo wae bocah nang sekolah mentang-mentang kon ngaji belek tidak didapatkan di pelajaran man begini nih. Padahal kejadian sekarang pirang-pirang amputasi. Bagaimana wudune wong sing tugel tangane? Harus dijawab dengan hukum. Sekolah penting buat ngaji niku wajib. Aja kebalik, sekolah penting, ngaji niku wajib. Mulai aku ngomong departemen agama depakan ukang man orang ngerti hukum kocelok belinya kalau hukum dari nang pemerintahan. Dari mana pengambilannya hukum? Untuk kerana di kitab. Sekali lagi sekolah niku penting, ngaji niku wajib. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Sampai talabul ilmi wa faridatun minal mahdi ila lahdi, dari lekoer sampai nang luang kuburan. Apalah kohar kon ngaji, kalau ngaji kepada diadani, ini kan jangan lagi ngaji. Mula sunat diadani kupingnya tengan, dikomati kupingnya kiwa. Nanggon keterangan, adan kuping tengan. Tuti selani surat tatehan apa niku, surat ikhlas kulu Allah, baru komat. Bicara minal mahdi, dari gantungan, dari lekoer, ilal lahdi sampai gudul luang landak. Lapa sih kon ngaji, ditalkin. Talkin niku ngaji. Emat bok mungkar nakir teka nakoni kowe mat man robuka cara jawane sapa pangeranmu jawab kowe pangeranku Gusti Allah. Niki jenane lagi ngaji. Mulai karo wong sing ora paham talabul ilmi faridatun minal mahdi ila lahdi. Golek ilmu wajib banget, wajibe dari ceprot lahir. Masa bayi lahir ngaji? Ya gue nganggo azan, diulang azan di pantek karo kalimat tauhid kupinge sing kiwa niku dikomati ben beli seorang ganggu, dipantek dilapis dengan suara azan. Itu yang dimaksud minal mahdi ilal lahdi mari kudul luangan ditalkin kayak niku. Bismillahirrahmanirrahim. Sekarang tugel nang dhuwur sikut Aumin pauki yotawa tugelegwe mau saking dure mirfak dure sikut. Bagaimana hukume nudiba mongko den sunatakan apa ghusluba ki adoti basui sekeri-kerine lengene wong, lengan sing dhuwur sunat hukume apabila patahnya di atas sikut. Nek patah nanggon pas sikut wajib dibasuh pucuke. Alasannya muhafadatan fa'ala yufa'ilu mufa'alatan hafadu yukhafidu muhafadatan. Muhafadatan kronong reksa menjaga ngani tahjili, makna mbien ngani tahjili saking pancal panggung. Tulis be pancal panggung. Pancal panggung itu nama jaran. Jarane putih atau jarane ireng, sikil papate putih. Atau jarane putih, sikile plentang coklat. Kaya jarane Mbah Diponegoro niku, sikile plontang. Dan niku jarane bahasa Jawane pancal panggung. Mukhafadatan kurang reksa ngalat takjili ngatase pancal panggung plonteng karepe. Ben sinar bekas wudune mencorong.
ben mengko nang dino kiamat cepet ketemu karo Kanjeng Nabi. Rasul pernah ditanya oleh sahabat, ya Rasulullah, nanti nang dino kiamat pripun jenengan bisa ketemu karo umat-umatin jenengan, padahal kumpul umat dari Nabi Adam sampai Nabi Isa terakhir Nabi Muhammad, sampai pripun gue dengeri bahwa itu umat panjenengan, ya Rasul. Dia jawab, tengere umatku niku mencorong tangan sikil lan raine min asaril wudu, sebab saka bekaseng wudu. Mulane nger wudu sing akeh gole membasuh aja ngepres nang sikut unggahna separo sikil aja nang tontotok unggahna nanti separo betis rai mandan mengburitna kaya ben mencoronge padang. Moko nang arara maksa nang dino kiamat jadi cepet ketemu karo Kanjeng Nabi kaya niku. Hanya umat Muhammad yang mukanya itu mencorong karena min asaril wudu, dari bekas yang wudu waktu urip. Yang ngising agi urip para wudu sembahyang gora ini kora ketemu Kanjeng Nabi, bagaimana kita mendapat syafaatnya? Karena tidak ada tanda-tanda umat Muhammad raine klewus malah budak dianggap dudu mati Kanjeng Nabi. Bahan bismillahirrahmanirrahim. Muhafadzatan ngala takjili wa sayatilan bakal tekomburi opo at-tahjil, bantal panggung nanti ada fasilnya. Bon. Yang ketiga tadi adalah basuh tangan. Burutul wudu isi tatun al-awalan niatung indah kosi awali juz'in minal waji wasani rasul wajaini min mana piti sahri ila muntah dakoni asal itu rasul yadaini ilal mirfaqaini idakana maktuhul mirfaqi wajah bagusilah ma bagia minal adoti. Ini dituliskan dari kitab Arabi yang keempat, Arabi ngutai kaping papat iku mas iku musama. Arabi ngutai kaping papat iku musama den arani atau den sebut. Oh, ditusakan Arabi ngutai kaping papat iku musama mashin. Setengahnya jani ya. Kalimat kepriwe. Mim sin mim ya kaya ya. Tasmiyah ya benar diaran. Arab ing utawi kaping bapate iku musamma maskin disebut ngusap. Bukan ghuslu, bukan membasuh, tapi mengusap. Itu pun ada hadisnya, kenapa kok nek sirah cukup diusap, tidak harus dibasuh, disiram. Maka tengisor jawabannya, usap libasaroti rosi maring kulite, libasaroti rosi maring kulite sirang wong aw syakrin atau rambut fi hadihi kang ana ing bateseng roksi. Ayo hati rosi tegese mbas at hai hati rosi tegesi batas yang sirah bi ala yakhlu jaklan yento orang metu opo syakrun bil mati klanden odot akan madaya mudu modot mulur bil mati klanden ulur nganhu saking arraksu walau koro jalaman metu opo syakru nganhu saking arraksu bil mati klanden ulur maka lam yakfi mongkora mencukupi hu ing wong opal masku usapan sirae mangal khoriji sarten rambut kang keluar dari batas rai. Niki rambut ini ngeten idam mat dari kan ditawakan ini niki sampean ngusap niki mboten sah wudune kalau ini sudah, karena ini sudah khorij ngan hati roksi sudah keluar di batas sirah. Mulai utamanya niku nang bun-bunan mandan mengburi salam bukan di pengarepan sing kena ke rambut sing jaba apabila di klawerna ternyata sudah keluar dari batas kepala maka dadi ora sah wudune. Namun keterangan madhab Syafi'i walau sakron wahidan walaupun satu rambut yang diusap dengan air itu sudah mencukupi napa niku fardune wudu
walau ba'da sa'rin wahidin, walaupun sebagian budune mantan bakhil ngesapeng bakhil banget si dibege. Nah, ting wis sah. Yang penting yang dibasuh apabila diulur tidak lepas dari bataseng napa kepala. Boneko keterane ngusap. Bismillahirrahmanirrahim. Biala yakrujam bil matingan hu walau kharujangan hu bil mati lam yakfi hal maskung halal kharij. Kalang dika sapa Gusti Allah Taala maulur Allah. Wamsaku biruhusikum, lengkap ayat. Baksilu wujuhakum wa aidiakum ilal marafik. Wamsaku biruhusikum wa arjulikum saged, wa arjulakum saged. Nek arjulikum sebab katek kaitannya karo roksu. Wamsaku biruhusikum angger arjulakum ngatope maring aidiakum. Baksilu wujuhakum wa aidiakum. Wamsahu biruhusikum wa arjulakum boleh, wa arjulikum juga boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Warawalan nyitakan sapa muslimun imam muslim anahu ing teman sutunya kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam ikut tawadu awudu sapa kanjeng nabi. Mula kalau kalau maca kitab niku ngati-ati mengganti salah, sebab ada internet mengganti luput malah kuclok. Kalau tak kaya ngati-hati, makanya kalau enggak kenteng internet jadi genah. Anak utaman setuna kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ikut tawad doa wudhu sopo kanjeng Nabi wa masakalan ngusap sopo kanjeng Nabi binasiatihi ing atau kelawan bun-bunane kanjeng Nabi. Mereka basuh mereka mburi ya kena, pinggir ya kena. Sing penting rambut yang tidak keluar dari batas kepala manakala diulur. Famasaka binasiatihi, famasaka moko ngusap sapa kanjeng Nabi binasiatihi. Binasiati kelawan bun-bunane kanjeng Nabi. Wa halal ulamahi. Wal wa halal imamati lan iki. Wa halal imamati lan ing atase dhuwure serban. Dadi kanjeng Nabi niku nganggo serban, serban niku iki kaya kudukan wong wadon. Lah serban niku serban kanjeng Nabi tipis. Iku wudu kabrong-kabrong. Pas ngucap sirah niku kang duwe serban, karena serbane. Nah, dari kejadian itulah maka rambut sirah tidak harus disiram, cukup diusap. Lah dilalah ngusape kanjeng Nabi niku dari atas serban sehingga remesep mengisor ngenangi sebagian rambut. Dari asbabul wurud itulah sehingga sebagian sirah tidak dibasuh tapi diusap, diolesi banyu ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Pamasa moko ngucap sapa kanjeng Nabi binasiati kelawan atau ana ing bun-bunane kanjeng Nabi wa alal imamat lan ing atase ndureng serban, maswing sirah niku lewat njabaning serban. Padahal mangko nuduhaken apa wudune kanjeng Nabi, padahal mongkon nuduhaken apa ngalal imamati kira kena. Padahal mongkon nuduhaken apa wudune kanjeng Nabi sing ngusaping sirah lewat nduring serban sing tangane di sogi banyu. Nuduhaken ngalal iktifa ingate ngalap cukup diusap tok. Ngalap cukup bimaskin kelawan mengusap, bimaskil badi kelawan mengusap sebagian rambut titik waros. Warosu utawi kalimat roksu sogi zot ngisore kalpe nopo lafad di sejo lafade. Warosu utawi kalimat arroksu iku muzakarun, hukumnya muzakar bukan mu'anas karena bukan anggota yang berjodoh dua. Yang orang awak itu bingung. Ar-Rasu muzakarun saya kepriwin das kue lanang. Ar-Rasu tai kalimat ar-Rasu iku muzakarun setatase muzakar bukan mu'anas. Malah soku tai kal kang le soke iku jawa juhus ghusligi wenange bolehnya basuh ar-Rasu. Boleh-boleh saja disiram.
lanahu kata maksudnya ghasluhu ngalir persis iku maskun darani ngusap wazadatun keporo tambah lebih dari ngusap disiramnya kena wajah wajah watin jadilan diperbolehkannya ngesokan tangan ngalaihi ingatase ar-rohsu cukup ini banyune tanganana banyune segena maring rohsu mpun pun itu sudah mencukupi usapan sirah ngalaihi ngatai rohsu bila madin kelantan po bila madin kelantan po den ulur atau kelantan tanpa modot jaksa rambutnya rambut di odotakan plak benang sirah ini tangannya pas lagi wudhu dangkan tangan nah ini yang penting tangannya telas plak dah cukup li khusulil maksudi karena hasil yang tujuan min wusulil balali ya gue buktinya nyatanya min wusulil balali saking tu makan yang telas-telas ilahi maring ar-rasu ilahi maring rasu adapun wa muqabilul asohi utai bandingane kaul sokeh wa muqabilul asoki utai bandingane kaul kang luwi sokeh fihima ing dalem loro mangkene fihima ing dalem niki jawazu ghaslihi karo jawazu wad'il yadi dalam kurung kabeh fihima ing dalem jawazu ghaslihi karo jawazu wad ail yaddi wa muqabil utawi iku yakulu ngucap berpendapat apa muqabil bandingan kaul tadi ma dzukira ma ing perkara berpendapat berucap ma dzukira layu sama ma ote perkara dzukira kang wis den sebut apa ma iku layu sama ora den arani apa ma ora den arani maskan ing ucap mohon kembali lagi bahwa ngusap sirah dengan keadaan tangan teles sing dikarmakan ngusap sirah niku rambut sebagian rambut sirah yang penting rambut itu apabila diulur belum atau tidak keluar dari batasnya sirah walau ba'da sya'rin wahidin walaupun sebagian dari rambut satu separuh netok seberapa netok boleh sah wudune mohon matan al-khamis utai kaping limane Al-Khamis utai kaping liman iku ghuslu rijlaini mbasui sikil loro iku ghuslu rijlaini masui sikil loro ning wong mangaka baihi sartane ntontol loro ning wong batas ntontol mingkuli rijin jaking jaban-jaban sikil wahuma utawi kak baihi ndondo loro iku al-azomani balung loro anna-annatiani kang nongol karone mentingil karone menyonyo karone terselah gila maknani minal janibaini saking dua arah kanan dan kiri jabalan jero nginda mafsali saki ono ing persendiane nginda mafsali saki ono ing persendiane betis kempol garis wal kodamilan epek-epek sikil wal kodamilan delamakan sikil kalang dikasapa Gusti Allah Ta'ala malur Allah wa arjulakum kena wa arjulikum kena faksilu wujuhakum wa aidiakum wa wujuhakum wa aidiakum ilal marafiq wa msaku biwusuhu biruhusikum wa arjulikum lan kelawan sikile arjul piro-piro sikile rokabe sampai kak ilal kakbe ini tumoko maring dua nronro mata kaki dua kuri abiso den woco opo kalimat arjulikum bisabi kelawan kiro ahsab ah bin nasbi diwoco kelawan nasab baksalu wujuhakum wa aidiakum ilal marafiq wa amsahu bi ru'usikum wa arjulakum saged binasbi kelawan den waca nasab wal jarri lan bisa diwaca jar wa arjulikum ngatfan krono ngatof ngalal aidi ngatasé kalimat aidi aidikum
lafzon ing dalam lafad lafzon ing dalam lafadi fil awwali ing dalam kalimat yang pertama berarti aidi wa maknanan ing dalam maknane fitani wa maknanan ngatok ing dalam maknane fitani ing dalam yang kedua li jarrihi maring jere arjulikum dikasro ngalal jawasi ngatase ngalal jawasi ngatase niki jiwar apa jawas ya ngalal jiwari ngatase piro-piro piro sebelahan tangga ini mana jarun jaroni jiwarun jadi bersebelah sing jane ugel-ugel ini niki persen itu bersebelahan al jiwar bersebelahan kan ini wal faslu bainal maktufaini lil isyarah wal faslu utai terpisah faksilu wujuhakum wa aidiyakum ilal marafiq lagi kesalahan kalimat wamsahu biruhusikum wa arjulikum itu ngatofnya terpisah dengan maktufnya wal faslu utai terpisah terpisahkan bainal maktufaini wal faslu te pisah bainal maktufaini antarane ngatop maktuf loro iku lil isyarat dituduh makna isyarah ila tartib maring tartib bitakdimil maski kelawan dinginakan ngusap sirah ngala ghasli rijlani ngere akan ngatase mbasuk siki loro wadalan nuduhaken ngala dukulil kabaini ngatase mlebune kalebu kalebune mlebune entonto loro fil ghusli ing dalam basuhane iku fi'luhu penggawane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kama ka keterangan takodama kang wis disit apa ma fi hadis muslimin dalam hadis Imam Muslim tentang hadis napa fil yadaini ing dalam tangan loro hadis sing nalaken tangan loro wa ghuslu ridlaini utawi basuk siki loro huwa ya ghuslu ridlain iku al aslu dadi asline iku al aslu asli wasayati lan bakal teko mburi apa jawazul mashi diperbolehkan yang ngusap sikil jawazul apa jawazul mashi diperbolehkan yang ngusap ngusap ngalal khofaini ngatase sepatu but loro cara bahasa mbiyen mozah ngalal khofaini ngatase mozah loro badalahu hale dadi gentine ghaslur rijlaini rujuke sing bener na badalahu hale dadi gentine atau badalahu ing dadi gentine ghaslur rijlaini nambung asati sutai kaping nanemai ku tertibu urut-urut urutan sing arep nang arep sing mburi nang mburi haka ya kaya mengkono-mengkono tertib aika mata kese kaya perkara dukira kang widen sebut apa ma minal bidah hati saking kawitane dengan cara pripun bilkos lilwat si kelawan basuh rai sumal yadeni tumulim basuh tangan loro sumar roksi temulim basuh sebagian jah membasuh mengusap sirah sumar rijla ini temulim basuh sikil loro kue kabeh maulil ittibai kronderek laku ano tindak laku neng Rasulullah lil it dibangi kronon niru Rasulullah kama kau keterangan fi hadisi muslimin in dalam hadis Imam Muslim asa biki kang wis kesebut di sini wa wairi hilan liane hadis Imam Muslim falo ikhda salam muhtisan bon rambong pertunya wudhonan 6 pertama niat nama lorong masuk rai nama tulung basuh tangan secara singkatnya nomor 4 ngusap sebagian sirah rambut sirah nomor 5 basuh sikil pokoknya ngoten nomor 6 niku tartib urut-urut dinginakan perkara sing dingin ngerakan perkara sing geri pon rampung senikan apa mlebu maring gumbang maring kali jelup diniati wudhu bisa napa mboten saged tapi caranya ada cara yang tertentu tengriki kalimatnya monine ngeten falo ikhtasalam muhdisun
biniatil wudhu ibadalahu fal asrohu anahu in amkana takdiru takdiru tartibin bi an ghotosa wa makasa qadra tartib sohal wal wudhu wa ma'alam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.